Iki Sarip ya. Sapa? Coba ciumen Rip. Mbak, aku krungu suara Mbak. Lah aku kok jengenge, Mbak. Mbak. Iya Rip, piye Rip? Apa Rip? Aku krungu suara peno aku kok jengenge, Mbak. Iya nang tangi Rip, aja turu ae Rip. Ngene, Mbak. Tak ceritani jengenge kok sak sandal-sandalku ki lha apa to, Mbak? Mbak. Apa Rip? Lah napa peno kok isor gedang, Mbak? Ora sensor gedang, Mbak. Apa kok nen misir gedang bareng lho Rip? Kok hotel larang to, Mbak? Ya gak tek nang misir gedang. Karo kisis. Ngene, Mbak. Rek tak ceritani, Mbak. Aku Ayo iso paran nang lho, tak Mbak. suwe-suwe critane Rip nang ayo. Kecuali cerita ya, Mbak ya. Iya. Nang ayo nang. Nandi Rip? Ya enak iki apa iki somongi. Budal. Delok kok. Ayo Rip nang budal Rip. Saiki Rip. Aku jebane, Mbak. Lari kok ora tuku kacang iki. Iki cerita tinggalane jaman kuno nalikane wong Jawa dijajah landya ana jagoan bela rakyat bela bangsa Sarip ing desa tambah yoso lurah gedengan kok dadi londo blangkonan ngantek londo tindake sawenang-wenang nagih Sarip digepuki Sarip ora trimo lurah gedangan dipateni etan kali jagoane toiti kosir dokar abaci kulon kali Sarip jagat sakti moso bebuyutan paiti dijak pula sapi yen Sarip coba gaweane pancen maling ning hasile apa diweneh pikir miskin so kabeh tak ngopi barang kuwi ditiru iku sandiwara kuno critane ludruk yo Sarip tambah yoso kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tato wis ra bisa ditambah
ngopo bojone bola bali gawe kau aneng rasa rasa tresno ora bisa tak sesuwo aduh Cik kok ya apa enggal eling tobat kudu tak tangisi yang ini eling marang keluarga tansah nyanding aduh Cik ayam tentrem pangajak rino lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati umpama dosa lara iya tak wales lara jadi aku yang ngono kok kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentolo umpama aku ra duwe rasa aku nila kowe karo wong liya nanging hatiku wis kadung tresno